Us ndungkap wahyaning mangsa kala tumapaing tata cara wigati nenggih pangging penganten. Pangging penganten sarimbit kairing ladrang temanten. Lan katur dumateng para tamu kasuwun jumeneng sawetawis saperlu paring pakurmatan dumateng penganten sarimbit. Kawistara temanten putri wis jumeneng. Pratandha wis yoga hangrantu tata cara pangging penganten sarimbit. Mangkono kepareng Bapa Supardyanto dalasan ibu. Angun tapaken kang putri anggana raras marak sowan mring Guru Nadi. Yo bagus Isa Daud Suhada. Dasar penganten putri kang tasih muda remaja. Bebasan puspita kang nedeng mangurah sari. Hangrasuk busana kang sarwa endah pindha kartika silih pernah. Senadyan lonan genya lumaksana temanten putri wis dumugi sasana wisuda. Tembu ing pandulu catur netra minangka pratandha rasa tresnane temanten sekarone tumuli bebalangan gantal. Menika ingkang winastan gondang kasih dalah gondang tutur. Sedah nadyan beda lumah lan kurepe lamun ginigit padha rasane. Nggambarake kang sajaga priya sawiji putri wis manunggal minangka dadi jatu kramane. Temanten putri tumuli hangaras astanipun kang raka garwa kinarya asung pangabekti mring Guru Nadi. Kanthi kebak ing rasa asih temanten putri tumuli hanjengku sarwi sumembah. Temanten putri gyong ranu padha kang garwa. Ranu ya banyu dene padha ya samparan. Cihna pratandha temanten putri siyaga hangicali Sukerta ingkang mapan ing wadag badan temanten kakung.
satemah memala tidha sirna sengkala tidha muksa paripurna ngranupada temanten putri kalanting dening temanten kakung ingkang winastan junjung derajat ing pangajab mugi derajate wanita tansah satraju kelawan derajate priya paripurna junjung derajat tumuli ngadani tata cara pecah punang antiga mangkono punang antiga kabetekaken ing palarapane temanten kakung lan temanten putri kaping 3 kanthi mangandikan pecah nalar pecah pikir wiji dadi pan sumilir punang antiga mangkono binanting dening juru panggih piak pecah sanalika Pecahing punangan 3 manunggaling warna sita lan warna jene. Minangka pratandha manunggaling wiji dadi mewah nyambung tumuruning kulawarga kang becik. Paripurna pecah tigan. Jumangkah ing sawingkingnya temanten kakung. Senadyan lonan tumuli jumeneng jajar ing sisih kiring kanthi akekantenan hasta. Daya badhe jumangkah tumuju ing sasana panjangka mulya. Sigra tanggap ing sasmita kapurwakan patah sakembaran pangandhi penganten putri lan kairing rama lan ibu Supardiyanto dalah ibu Eli Sulistyawati. Tumuli tumuju ing sawingkingnya temanten sarimbit. Wondene pager ayu lan pager bagus. Jumeneng ing sisih kiring lan sisih kanan. Daya badhe jumangkah tumuju ing sasana panjangka mulya. Tanggap ing sasmita
pager ayu lan pager bagus. Kandhek jroning sasana rinengga. Lan ngaturaken sasmita dumateng sagung tamu minulya kasuwun lenggah ing papan sekawit. Lan ugi ngaturaken dumateng juru padyaswara kasuwun hanyigek ungling gending ingkang nembe kapiyarsa.